Yo. Yo kanca domrene yo. Amreksani pasugatan kang sakejo. Sedilan Dilan putra kinase jadilah kreasi tansah ayo iji. Yo kanca domrene yo. Mirsani pasugatan ingkang sakejo. Jadilah kita putra kinasih jaranan kreasi kang tansah nyawiji. Yo. Oh, aduh dingin deh, adem. Iya, ora apa-apa perjuangan. Oh, kita perjuangan gak apa-apa, santai aja. Hei. Yo, oi. Oi. Ya. Putra kinasih Luar biasa Mas Dingin. Ya. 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 Yo. Mandi sendiri, pakai baju sendiri. Ide nyuwun ngapunten angsal ngeyup nggih, tapi ampun nglumpati gamelan nggih, rada diselani ampun. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Anteng bang cempoko tondro moto saka seliramu anteng tondo tresno lair batin sineksen lintang luku. Tutupan mego gawe kasing ati tegane si jantung hati. Anteng kembang cempok Ya. Kampret gantel mencok neng witing pari. Ya. Ali-ali dek kembang kuningan. Saya kelingan.
Apa-apa, Dik? Sinten sing ngudani? Cocok. Engko. Anting-anting dek kembang cempaka ngarit kok yo eling dik semono ampret kantil mentok neng witing pari tansah kumantilono jerone ati ali-ali dek kembang kuningan lali-lali malah saya kelingan manuk gemah mencok neng witing sawo bareng penak ya mas ya jangono aus aus iya oh oh iya Yos, yos, yos. aus Rampak celeng, betul. aus Dul indul. Allah ya. oh iya oh Allah oh iya oh iya oh iya oh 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 yuk bu
Lolo Jae Zae Zae Yae Saben saben aku nunggu mau ngarep tekamu Riji ing banyu kali ana bayi tegese ngati Ning pinggire kali kuyung jawang pakos awakku detungan Moga-moga tinggal bali tak anteni ning pinggire kali Aus, oh iya, oh iya, oh iya. Oh iya. Klosone beda tambalan jatah ora lunturo wong sing ijo lunture putih bujang maneh orang nguyur sing duwe bojo ora tau mulih dul idul oh yeah, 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 itul itul, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, lo, Inter eneng isor suruh, suruh iku sarang-sarangan, lintar-lintar, Klinter, arep weruh, bareng weruh, sawang-sawang, ore, ose, ore, hose, wong calake ora bisa ngoceh, pakan nono, gatelo gantung, telane kanto, wong bapakne sing ora oleh, anake wedok wis wani nembes, ore, ose, Olang loyoro, wong sing ijo, lunture putih, bujang maneh, orang loyoro,
ijo ora tau mulai hore huse tak hore huse Gatut kaca gambare wayang Abimanyu ora iso mabur ayo kanca padha sembahyang kanggo sangu eneng alam kubur ore ose dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ore ose iya oh iki bagiane sapa yo hei iya hoi kene podo metu kene metu iya ayo ayo oh iya ayo dik ayo dik Ya oke, dan akan sebentar lagi kita hadirkan ada segawon dugal atau asu nakal. Hah? Segawon dugal. Segawon apa? Segawon dugal asu nakal. Oh dugal. Iya kene luas. Iya iya Heli iya iya Selak sore yo barongane ditoke dhuwit ayo ayo iya
oh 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 yo hei yo yo Oh. awas gue Laundry terdekat. ayo lumayan yo ayo ora apa yo yo oi yo ora apa ora lara hei iya matur nuwun yo alah yo ayo deh ayo yo ngambara ing awan hang lelangun bebasan tanpa narabasing mekot mendung ngibari jagat ngulam doro ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki-nawa ngimpi iya oh iya iya Leng celeng. iya celenge mas ya Hah? oh iya Guguknya dulu. apa dek iya segawon dugal luar biasa yo
Iki asu apa wandu Om? Asu Mas. Ojo ingat aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng Segawono dugal luar biasa. Ojo ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine tak anteni lambi abang tan terus kelingan roliane mbok ojo ngece mbok ojo ngece lamun ngece lamun ngece kecelek tiba mburine roliane mbok ojo ngece mbok ojo ngece lamun ngece kecelek tiba mburine. Dang kendang Iya iya Dek. Iki yo celenge Dek. Iya Om nek celeng niku biasane gulung-gulung ten rendut ta Om? Dek, kok sebentar lagi. Lagi rawani Mas. Basah. Oh. Iya. Woi. Gulung-gulung Dek ra apa-apa. Digutukke karo lembayar maksudnya. Iya. Oh. Oi, ya. Hei. Oi. Yo. Oh, yos. Ayo iki siji meneh. Ayo. Oi. Oi. Iki yo wedok meneh, Dik. Iyo. Oi. Yo. Oi. Yo. Oi. Yo. Yo. Lah yo. Yo sing arep foto karo gawon dugal kuwi maju. Yo. House up.
Yo yo Ngelukur yen. yo yo biasane perange celeng karo asu yo Mas dokter biasanya celeng biasanya perange karo asu nggih kalih segawon nika endi to mau ke maling kok kalih segawon nggih apa Dik segawon dugal luar biasa dari Kudo Kutro Pinasih di kesempatan siang sore hari ini yo lagune nopo Mas dokter ayo di Atikar garis Raiso kabeh. Yo kuwi yo. Ki mau wis yo, gas. Masih bersama Kudo Putra Kilas. Yo. Tante mau diudani mboten? Iya meduna Dik. Meduna nang sing jemek kene lho. Wengi sepi saya wayangmu tansah grupe to ing netra kapan ku marang sliramu pengen nyawang surya ning ngesemu Tore yo hehe Lemo mana bingung yen tak panggil ing sarino ing sadato paras ulah mulir tirta milih ngrembuyo segawon dugal luar biasa yo kasmaranku ler sekara matu lora kalis memanis kalbuku saya kini rasa tresno muka sliramu tan citra kayung yon kasmaran sekara matu Kudo Putra Kapang yo marang sliramu pengen nyawa surya ning ngesemu yo mana yo yen tak ing sarino ing sadalu paras ulat mulir tirta milih
ngrembuyo tresno tuhing ati. Toratare ya ya. Ayo dong, ayo. Tresno muga sliramu kancitra kayuyon kasmaran segara madu sayatine rasa tresno muga sliramu kancitra kayuyon kasmaran segara madu. Tarik iya sis. Iya. Lelole dong, oh mboten. Segawon dugal luar biasa Dik. Iyo, luar biasa. Di kesempatan siang sore hari ini, antusias masyarakat sangat luar biasa. Mantap. Yo. Apa ini? Oh, jaluk kendang arep didol. Oh, ajeng tumbas nggih. 2 juta mawon oh. Oh, jaluk kendang didol arepan. Iyo. Oh. Masuk gru-gruan sih. Oh. Tolak balane sekolah Dosang Kyai anggrageta to sesaji kanggo srana konira asung pamuja meminta nugroho saking Hyang Widi kita kulno geniro darbe panjang Pinantungo berkah basuki yuwono kang becik ketitik kang olo bakal ketoro sesanti rahayu kudo inase tatap jaya. Apa itu? Itu minta apa? Gendeng. Gendeng. Iya. Iya. Huh? Oh. Iya. Sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyoto gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyoto wani sambrono Kreta kencana iyo semakin katon pemuda uga yang semakin ra angger dewa bisa ngleake Nyi Roro Kidul
segara kidul Roro kidul Kanjeng Ratu Kang Ratoni segara kidul Ya, selak maghrib. Sembuh mari dik sesuk jadil neh. Oke. Sesuk Ijo. Sedul barongan moto beling rene otak. Yo. Yo. Aus yo. Aus hey. Ayo kaire kidul duit lo. Terima kasih Bu, berkah barokah Ibu, matur suwun nggih. Sembuh. Nggih, matur nuwun Bu Sugeng nggih. Menika Bu Sugeng. Matur suwun, berkah barokah selalu nggih. Sugeng Rahayu. Nggih, disusruk muntruk dikedhuk ngetuk. Iya. Iyo. Iki kok ngetan-ngetan tekan nggonku iki le joget iku. Lah Mas diampirke to, Oh. Aku takon mampir kabeh kae. Mampir. Nggih. Godhog jagung. Yo Cayo. Iya. Iyo, sing endi yang mana di mana dulu, ayo. Engkone kesel tak naik lagu jurane wis kesel. Yo. Ya. Yo. Yo. Nos. Aus. Yo. Tresno. Uyung nalendra satriya ing Madukara kuning Kune sekar kemuning sekar sekaring tanjung sekar polo sekare tanjung tresno
Riyo ing Madukara. Kirang idul Mas. Jeblok. Yo, But. atret. Jeblok, But. Ayo rada ding idul. Idul. Hey. Geser kiri 3 langkah. Jalan. Geser ke kiri, Dek. 3 langkah. Pas. Iya, pas pokoknya ora reget, tenang. Udan meneh alhamdulillah matur nuwun ya Allah. Aku suka aku. Terima kasih matur nuwun ya Allah udan malih. Yo. Barongan kok. Ngeyup ki barongan apa ra itu? Ayo ora nek ajer yo. Barongane wedi banyu. Mosok wedi banyu yo. Ora nek ajer yo. Barongane wedi pilek. Iya. Nah ngono kuwi kok. Keceh nggon Dereng sembuh Mas. Yo Mas yo. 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 Ayo Dek, Mimi Dek. Mimi cucu. Yo. Mari kawan kita bergembira, jatil sukacita bersama putra kinase, jatilan kreasi tansah hanya wisi. Ayo, mari kawan kita bergembira, joget sukacita bersama putra kinase, jadilah kreasi tansah hanya wiji. Ya. Iya. Ayo Dek dipangan genini lho Dek. Nah, cocok. Oh berarti hari ini nggak saya ada modelnya mangan geni ya. Yo. Loh, kok iso jengat ngoten niku pripun? Iso Mas, kayak seneng jengat toh. Ngertos konten melahirkan kayang mboten? Oh iya. Oh. Yo. Sudah sembuh. Mawar kuning bos. Yellow rose. Labil. Mawar kuning bos. Wus kepungkur.
Iya, alon-alon apa meneh iki ya. Oh. Iya. Oh, kejemblong. Ora apa-apa santai selo kanca dhewe. Iya. Muga-muga terus rembaka sateruse sarono tandane uyung mangkene rasane kan lagi mate tandurane marem tansah gawe semu muga-muga terus rembaka sateruse yen aku sulaya agawe duwa timas ampun citra senajan nyabrang banjir tekadku tan bakal owah singkir tan kandat da mati kembang cempaka oh iyo oh ora burung kodan dalan epo yen aku sulaya agawe gelo nimas nganggep sidra senajan nyabrang banjir tekadku tanpa kalau singkir datang kembo mate
cantik kembang cempaka. Yo habis kan. Aus ah. Yo. Yo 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 yo. Aus. Hey. Yo, yo, Yo salim heeh. Kabeh disalimi. Ya mantuk magrib mantuk. Ayo mantuk. Heeh. Yo. Segawon Kayak tunggal bodo luar iki. biasa. Heeh. Yo ke Bali heeh. Segawon tunggal luar biasa. Heli. Oh yo, ayo Heli Dik, Heli. Cak. Oh langsung. Nah, ini ki mayir iki. Lho. Ayo, yo. Yo. Segawon duga. Kejang. Kudo. Kinasih. Gugu kejang. Hai. Aus yo. Yes. Ah digendong Dik. Heeh. Digendong arep yo. Bojone kan gendong. Ayo gendong Mas. Ayo Dik, gendong arep Mas. Dik, gendong arep. Aku nangis. Yo. Heeh. Atimu yen enek kurangku kunjaluk sepuro nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan-kapan petuk maneh muga-muga ndang lega atimu Kapan mrene maneh rene maneh. muga-muga paring keselamatan nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga ndang lega atimu yen enek kurange aku jaluk sepuro nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan-kapan petuk maneh muga-muga
kapan rene maneh rene meneh muga-muga paring keselamatan yo iya yo semanten anggen kula tas wangge dumateng panjenengan sedaya pepilih kula saking keluarga ageng kuda kinasih kada kalepatan nyuwun agung ing pangapunten ingkang sakadang-kadangipun sugeng pinanggih malih wonten ing wekdal sanesipun atur kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun Pasukatan seni jatilan wiwit purwa madya lan musana mangko sami
Sito keluarga nyuwun pangaksana. Cekap semanten anggen kula saslang ripur dumateng panjenengan sedaya. Mbok bilih kula saking keluarga ageng Kuda kinasih karena kelepatan nyuwun agunging pangapunten ingkang sakadhakaripun. Kita akhiri akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun.